keter-keter kayak ada. Aku nek sore pesen cacing bayam iki malah jare urung ready ngono. Apa beli bang? Anu, Andri, ngene nopin? Apa nopin cacing bayam? Heeh. Mm-hmm. Cacing sayur sing piye, Lek? Warane anu, pink. Warane pink. Ndak sing sawah kuwi. Brother. Aduh. Halo brotherku, selamat pagi brotherku. Apa kabar kalian? Gabluk, biasa. Gabluk itu makanan sehari-hari. Oke, brother, kita berada di Waduk Kedung Ombo lagi. Masih bersama Suliman. Gabluk. Suliman. Watasino brother. Suliman. Sulis. Mancing. Oke, kita berada di Tegungan Seribu, brother. Ini spot WKO bagian timur. Jarang kesini, brother, nih. Spot Tegungan Seribu. Wah, di sini spotnya es krim, brother. Satu langkah ke depan langsung bleng. Untul, usek. Heeh. 12 no. Usek, opening. Oke, brother, karena sudah undul-undul sepertinya ikannya segini. Enggak ada yang segini kayaknya ini karena undulnya enggak cetak. Langsung saja kita gaskan, brother. Mancing mania panas. Nak, penturan sing entuk. Andri ding. Berat. Di tebing bulan panas e. Lek Darman bulis katam to kene. Katam ngono, ndek ing kene diubengi kabeh kok sana. Wak iwa, ndang lek pletes wak. Padahal gambare bening lho. Musik kan ning. Kok iki lho. Lah piye? Apa arep bayar wae ngedit tak bilekne kana. Piye? Aduh, wis ngabet iki. Ora, kok tak. Iya, aduh. Sing anyar wae. Heeh. Arep iki sing. Ini wis taren-tarenan golek anyar wae ngono kuwi. Kemana toh? Suliman. Gender pangan harus apa pangan apa ya? Tidak dua. Waduh, enak iwak ebrot. Enak iwak ebrot. Ebrot. Lah, ayo. Becek. Ini. Piye perasaan? Ikan dicetekan. Ora perlu jeru-jeru. Lho. Ternyata. Kira gue nek nyapu, enggak tak wasi lho kabeh. Plekan lagi, plekan again. Kene iki ngarep depan mata. Plekan again. Iya, gosok gede. Gosok gede. Ana duran lho. Aduh. Iwak betung. Betung. Aduh. Ngopo? Waduh. Kacamataku kecipratan iwak. Jangkrik. Kuwi ta. Mancing keple, Bro. Sing tak tembak kono, sing ditembak kono, sing kukus kono. Enggak keli sekali. Mayoke gedhi. Lek sulis, piye kuwi, Lek? Brat, kita kurang dingkok ngono.
Tentan sih bro. Brat, kau pengen mancing dewe toh? Brat, iwak ini lo. Aku makan iwak. Sangel kayak. Terbaik bro. Tegek, wak sak mene langsung mencelat. Mantep mantep. Mancing model apa ini? List, waters, list. Waktu saya apa ini? Dip, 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 ngono sih. Yes, makan iwak mene. Makannya kecil kok, terus munggah. Makan iwak mene. Iya. Saya tidak sarkin roh apa? Nyantrol baik. Ngono kira ora jenuh to, Bat. Ora kroso yo, aku tegek iki yo. Babar. Seprot ngono dikirone rene. Iya, wong tak gerek ngene. Dur ngono tak geran. Ke kakak kon, kena gene gon serompot. Poenu. Iki eman mantep. Gembos takon nggo kuwi ra gelem kok. Tegekku nggonen sing bos nek kowe areng serompot ngulonan. Wes penak sing anu sing anyar daripada sing biru ngono aku. Nggo sing biru terus. Heeh. Yang biru kaya ijek anu kuy enak gua belendang iwak ijek kalah iya kaya ijek enak mentul-mentul ya kenapa gua belendang iwak ijek kalah enak saya ngabang kaya salah ramu kan paling dede lambi ini kenapa brother kuk wah mother pak rapo apa bayar enak ora kaya ora kaya nyolek like geser-geser ngaloran lho. Kayak neng banger kayak mau wingi lho. Oh, kibir lho ya? Mm-mm. Alah-alah, ketumpahan godong itu harusnya banternya ram. Iya, iya lah. Namblak godong itu miring lah. Mm-hmm. Beling ulon. Tiga lama ini sulit sih beli. Kita kata kau hilang. Dri, sampai gua kini kilo Dri. Gua nanu kilo, pucuan getek kilo. Iya. Itu muten tak. Wah, kayak mangkat lu muten tak piye. Kader min ya. Halo, ngono aku kowe. Cah congkak ae ini. Ya mak gak ya, saya kok mung ngider terus sok mancingnya. Urung iso tak musah to sana. Iso nak iso tak musah tak geser ya. Kepotar rak cek jelek sing los-losan terus. Wah, tembak ngarepe sing pas tengah kan lho papat. Mesti dhewe selas wing ngambul. Ngambule tetep ra nyandak to? Ra nyandak. Grune nyebek. Ngambul tambangane dipok. Terus gontol. Handland selas wedeke. Nyelop sak walesan. Ngelak walesannya obah tarik. Keder-keder kayak udah. Aku nih sore pesen cacing bayam ini malah jari urung ready you know. Apa beli bang? Anu? Andri? Gunain nopin? Apa nopin cacing bayam? Mm-hmm. Cacing sayurnya biji lek. Warnanya anu pink. Warnanya pink. Cacing sawah wih. Brother. Andri ketabrak semaput. Andri, iwakmu cedak iki lho, pangan langsung. Heeh, berat tak kono sik. Mancing anar ke jon gradak. Ngono ora telek kok berat lho, mangane kan berarti kan telat sih. Iya. Le sulis iwakku dilek, ya Allah. Wes, patang nyari, bro. Buntute tok lho. Patang nyari. Ora percaya lho patang nyari. Patang nyari ku ngetedhe wae to monster. Patang nyari monster.
Kena orang yang rawa, orang yang BKO, amsyong bos. Wah, nak digantung dhuwur menora obah-obah di dasar ke. Nyantol piye iki nasibku? Ini prolek berat, entane sini diamnya. Oke. Ya mong semono cek kena ambil ngopet ngalem. Oh iya. Untung gunung sing